Biasa. Rama Guru wis ado. Iya. Wis lunga. Wis ado tinggal kita tugas ngawas-ngawasino kayu. No kayu. Keamanannya perlu dijaga. Ya iya, waspada. Sedurungnya kita mana ngelaksana tugas, sirat dia jalukan beli. Duwe jalukan. Ya, jalukannya apa kudu? Jalukane lah kamaning Trunyung mah pengen ngibur khususnya kanggo panitia. Buyut Karmila. Kamila. Terutama kanggo siapa Jo? Joko Hormati kanggo Kang Sonjaya sing duwe lintang Raina. Oh, lintang Rainira. Raina sing duwe Andri TV. Iya. terus diwaca sih benar. Kanggo bos ngenyot bos ngenyot, bos muda Purbasari, Kang Ari, Ayai Cidan, kanggo Yayang Wina, Yai Is duwe Bandung, Bos kenyot. kanggo Papai Estulingga sing duwe Badak Lor, Kang Sutarca, kanggo Kang Ade sing lagi mau streaming, sing lagi ada ning wetan. Ki streaming apa kini? Obay Studio. Obay. Iya. Joko, Nun, apa kini kira-kira meriah ki? cinta terhalang dosa bayar. Cinta terhalang dosa. Ayo nang. Ya. Spesial kanggo pemuda Kanggo masyarakat Pabean Ilir, Blok Tegur. Ya, Tegur kabeh. Ayo nang. Cinta terhalang dosanya. Ya Ang Sandi aja mau mangan bae. Di mola nang di. Ayo. Kanggo panitia KB, Kanggo panitia. Kanggo jawara-jawara sawere ayo. sesepuh KB ning kene Iya. ya. Jadi karomae supaya Purbasari laris. Enok Arni masing di Arab Saudi. Di pesta. Spesial kanggo Yayang Wina, Yayang sing duwe Bandung, Kang Sonjaya sing duwe Andri TV, sing duwe lagu Lintang Raina. Bos ngenyot, bos muda Purbasari, Kang Ari Ayah Cidan. Kanggo Papai Estulingga sing duwe Badak Lor, Kang Sutarca. Mungkin sampai terjadi kata minum wis gue rapi semoga masih duwe hati antara kita cintane terhalang dosa. Jalan. Kamu bosnya ingin pernah hubungan batin rasa ketut beli sampai kawin beli sambut kau nambah dosa akan diemong moga kunang hubungan kanggo ujungan membuyut Kamila. Bos kenyot. Kanggo Papa panitia bos menyot gede jawar sabar sakit Pabean Ilir Blok Tegur Kang Ari Ayah Cidan. Ketuan aja ketuan kakak ngerti ning perasaan wong wadon beli mungkin sampai terjadi ora sanggup cintane dibagi-bagi. Kanggo sing duwe Andri TV, Kang Sonjaya TV, sing sabar seneng sing sabar sing maca istighfar yen ora kelakon dunya mengko bae ketemu ning suarga. Kanggo Kang Ade ingin pernah hubungan batin rasa ketun beli sampai kawin beli sambut kau nambah dosa
ketuan kakak ngerti perasaan wong wadon yang mungkin sampai terjadi orang sanggup cintane dibagi-bagi. Bos kenyot, bos kenyot. Hamba bos Obas Studio lagi mencoba Purbasari. Sing sabar, senok sing sabar, sing kerap aja istighfar. Yen orang kelakon minggunya mengkopai ketemu ning surga. Pengen pernah hubungan batin, rasa ketunong sampai kawin. Kang Sonjaya mungkin sampai terjadi Kang Sonjaya antara kita Kang Sonjaya sing duwe lintang raina. Kang Sonjaya matur kesuwun Kang Sonjaya sing duwe lintang raina sing duwe Andri TV aku mamai jual sedaya sor. Asik. Ketuan aja ketuan kakak ngerti nih perasaan wong wadon beli mungkin sampai terjadi orang sanggup cintane dibagi-bagi. Kanggo Kang Sonjaya sing duwe lagu Lintang Raina sing duwe Andri TV Keding. Sing sabar senok sing sabar sing kerep maca istighfar. Yen orang kelakon ning dunya mengko bae ketemu ning Jakarta. Pengen pernah hubungan batin, rasa ketunong beli sampai kawin, beli sanggup kongkon nambah dosa kakak diemong bukan kenang dukung karma. Matur kasuwun kanggo Kang Sonjaya. Orang disangka suara. Iya Kang. Lamun dibandingaken Karo ombak. Karo plektor. Kang. Ya. Nembang wis, Iya. hiburan wis, Wis. tinggal laksanakan tugas. Iya. Ngetan parane. Ayo Kang. Golong-golong lumakune kaya semut budal sing lenge. Rama Guru isun bakal ngincangi panjenengan. Bakal ketemu karo isun sebagai santri ini. Sing duwe putu wolu sareng mama tami papa tami aja lali bapak panitia dewe. Aye sela mamae Adnan, ayah Pino bapak tuai. Ayo bebarengan buat ketinggalan. Ayo. Ayo, bareng-bareng. Mama Gatot sing duwe putu wolu. Mama Tami sareng papa Tami yang gede. Aja lali bapak panitia kelingan kenang hidepe. Bapak panitia ayah selama maya benar keding ayah Pino bapak tua
kelingan bae mimias sing duwe semangka bos kenyote geding mamae nanda eman sayang selawase ketua panitia aja lali bapak Kamsari ibu Neswene Keding waktuane parahan wong bondole Keding bapake nanda wong Cirebon girang Yayu Ratnawati kundelangaken Yayu sait mau menang baik beli kayak biasa nih sebenarnya apa sih lagi dialami lah lagi dipikirakan Yayu bapak panitia aja lali selawase ayah sela mama Yanan ayah Pino bapak tua Pandi mama Gatot sing duwe putu wolung Ratna Ayu kula Yayu tentune ngrasakaken tambo ngerasakan bingung yen wis nyawang wajah Yayu Dewi Anjan aja ngerasakaken tambo anangnya memang benar kayak dene Yayu Dewi Anjani lagi duweni kepikiran aja lali bocilik Purbasaria Keding ayah Ejidan ibu Ejidan kang bayari bayar kok aku sing mantek dadi pikiran ening ati kayak dene kula Yayu Dewi Anjani lagi ngerasa kangen sing ora kebendung karo kakang Paritulung kula sing dadi garwane rasa ketinggal kari ananging bos cilik Purbasari minangkane kacungari ayah Ejidan nonok ade Rama kang bayari Yayu lagi orang getuni sebab sing dipengen ini kakang Paritulung iku lagi duweni kepengenan lagi memperdalam ilmu karena kakang Paritulung sekin wis dipercaya wis tadi pemimpin ning Banten najan cuman sementara mama Gatot sing duwe putu wolu mama Tami papa Tami wong rumah tangga yen selawas-selawas ketinggal kari memang ora tak pungkiri ditinggal ning suami iku mungkin lamun tujuannya bener mayayuku ora mantep dadi pikiran ning ati mama Iwang mimi Iwange Keding ayah Sela mamae Abnan ayah Pino bapak tuae Pandi terus apa sih yuk sing lagi dipikirakan ya sing dadi pikiran ning ati rasa kangen sing ora bisa kebendung lawas matahunan kakang Paritulung lagi memperdalam ilmu mulane ning sekian iman sayang selawase aomai sing duwe OB Production sing paling
garang dewe. Bakal lagi dewek kan. Senajan rasa kangen beli bisa diobati, tapi ayuku bangga karo kakang Parit Wulung, sebab sekian kakang Parit Wulungku bener-bener memperdalam ilmu karena wis dipercaya ning Sinuhun Sultan Hasanuddin. Ya Allah Gusti. Nggih Yayu. Rai, memang ning pikiran yang hatiku bawa rasa pengen ketemu, pengen kaya sejen-sejennya ketunggon karo sing dadi suamine. Sabar Yayu, ana waktune Yayu. Memang benar. Tapi yang lebakin ya juga orang mantak dadi ati. Bakal tek dadi akan pengerti ning setiap keadaan uga ning setiap kejadian. Ya Allah Gusti. Tolian ning panggonanku lagi sepi temen ya. Eling-eling gak lagi ketinggal ning sing duwe panggonan. Iya. Ah, ana suara kana. Ya ngobrol banyak. Ya Allah, suara nemang ganden duduk kuno. Nang apa boleh dek? Boleh dek mati. Ganti nganggo bolet kecrek bae. Lagi apa sih kuno pada ngobrol wong lorowanku. Ya, jara dia malah lagi tukar pendapat. Lagi ngetokakan unek-unek ini, Mang. Bisa nih. Ya urut dewek orang Mang. Kayak kakang Parit Wulungku sekinku lagi lakaning panggonan, lagi duweni tujuan, lagi memperdalam ilmu. Oh kuno. Iya, karena sekinku wis dipercaya. Iya. Jadi pemimpin ning Banten. Ari kun si kelambir yang apane senok kuno. Oh, keponakan emang. Yang ponakan. Akan. Yang kok si bocah wani brogol temen ya. Ya ada temang kariset dulu reda di pemimpinku ya warak. Seneng. Warak sandang kelawan pangan. Seneng ya. Ya seneng. Masih lengo kuno. Masih lengo. Alhamdulillah. Apa sih pengen daftar tah? Ya beli ya maksudnya aku aja kira aku mau madingin kon ka. Iya. Kon berak seneng dikit ya, Mak. Ya iya tutuk akan masa remajane. Indahnya sampai pengen kenal beli. Ah ya wis weruh. Ayo wis weruh. Weruh sing awet cilik dah. Sapancang. Kuno. Iya. Nok embem. No kembama cilik lagi waktu cilikin mau sejen maning belum kega. Siapa sih kan? Anak arane, Ku Mas. anarane nengan. Iya. Sembarangan bae mangganden mah. Siapa sih kana? Siapa jenok? Ratnawati kulaku Go. arane. Senok Ratna. Oh, Senok Ratnawati. Iya. Nggih. Mang, Nun. kin maya prewesi singaran pikiranku ya dipikir-pikir ya saya kepikir. Ya iya. Ya luwe enak apa sih godok beta ya ning sor wiwitan apa kini Mang? Wiwitan tembakau tah. Duduk. Wiwit asam. Wit asem asem. kuno Oh, wit asam. Yayu. Iya, iku si delangnya mana? Enaknya Maya dodok liren bari luruh hiburan. Bari kelendengan ya no. Iya. Bari ngormati wong kene. Ngormati wong tegur. Wong kabeh. tegur. Nah, Awas nang. matemik los mana? Ayo nak dihormati salam-salam kanggo sapa je. Kanggo panitia Buyut Kamila, kabiane kanggo Aa Ari, Ayah Jidan, Bos Muda, Ibu Jidan, kanggo wis kabiane baik, sing lagi pantoni streaming, sing wis hadir nih kene. Iya kanggo Lagune. hormati. Wong tegur kabeh panitia Buyut Kamila. Kanggo nok tengil sing ana ning Hongkong. Ora ketinggalan kanggo sing duwe sandiwara Purbasari Kedik, Mimi Haji Tati, Aari sing ana ning Ibu luar negeri. Jidan, Yayu Yani. Nok nene ku sapa kono?
Ayo, Ayo, apa ah. jenok lagu? Kejem je Yayu. Ayo, Jalukannya mantap. bos muda ini. Iya, bos muda. Ah, Anak beli gini Ari. bos muda. Bos muda lagi ning kana-kana Oh, ya lagi Yu. ning kanak-kanak. Ayo dihormati. Mantau bae jenis streaming. Monggo Ari, Ibu Jidan, Ayah Jidan. Ari, Ayah Jidan, Ibu Jidan, sing lagi mantau. Umpetakan rasa sedih, beli bisa dibebodo arani nempel ning ati sing paling jero. Ari, Ayah Jidan, Ibu Jidan, kanggo panitia Buyut Kamila, kanggo sing lagi pantang. Nang tangin sing ana ning Hong Kong. Oh, baik studio. Najan demen kudu bisa ngelepasaken cinta karena uang sing terkegep wis gawe ati jarang wis kejem tega ninggalkeun. Ari sudah Ayo Buyut Kamila. Kanggo masyarakat Desa Tegur sekabiane. Bejidan
setitik bisa kehibur. Iya, Apa pengen dihibur maning? maning ya yuk, sebisa Ay maning. gantian Karyayu, mau Ay nang pengen Ratnawati. gentian keting. Iya. Ya wis ayo kin mah dihormati kanggo panitia unjungan Mbah Buyut Kamila KB. Ayo ang lagune Jail. Kanggo sing duwe Obay Studio. Iya, Obay Studio. Aari sing ananing Taiwan ya. Iya, yuk sing anak Sing duwe Taiwan. Purbasari. Nok tengele sing ananing Hong Kong. Neni siapa sih mang? Neni bae. Hormati panitia unjungan Mbah Buyut Kamila. Kanggo sing duwe Obay Studio, Andri TV, masyarakat Tegal sekalian. kayaknya mak kakak kebalik ini. Wis wis varian, Mang. Kayaknya mak anak anu tangga
muncul gini. Iya kayak negremang-gremeng ya Yayu. Jangan digulatin dengan di gini ya. Yayu, duh, ana beli Yayu. Aja-aja nih serlongan gini. Awas Yayu. Edan. Mang Ganden, aja sembarangan. Apa sih? Lakine kula, masih ditabuhannya kayak topeng monyet. Lakine senok kuno. Lakine kula kuno. Laki temenan. Ah, ya iya masih ya laki-lakian. Boleh? Oh tidak boleh, iya. Laki beneran. Oh lakine senok kuno. Iya. Sing rena kayak remucu. Sik. Emang bagian kayak remucu, bagian kayak apa gedang nangka, emang gue emang. Eman kuno. Emang. Eman kuno. 2.000 seminggu. Ah, murah temen. Ih, Kakang. bakal balik minggu ba weteng senep bae. Ya Allah Gusti, cagemennya raya. Siapa sih pengen betah ning omah? Bakal sendeleng rabi kayang kono. Aduh. Ndeleng adine kayang kono. Ya kayak buntelan. Aja Ini. kaget. Bahkan yang panggonan buka yang konon. Bagian moyoki, kau si blenak ning ati ki. Iya, iya, Eman wong makan. Kun ku Yayu. Kok dikit. Oh, bakal kayak gerti pegat. Adak-adak guling. Kering. Plenger. Plenger. Pingsan. Pingsan. Anak kuno dalang si kayak Aduh, Mas. Kita memong dipegating rikaku. Anak kuno mas dalang wadu si kayak konon ku. Anak perempuan. Anak bakal sakit hati ngedrip klenger. Iya. Yayi, Kula Yayu. kian kan kakang parit wulungnya wis balik nih panggonan. Iya. Lo senoknya masak pedesan ta, masak kepiting cumi bakar. Ya wis Yayu kulane masak din ya. Yayu ya, kau dingin tonggonin kene ya. Iya, Mana senok yang godok banyu. kodok banyak. Gonjarangi bocah kuwen. Kakang Iya dah kita nih ayam disembelih. Astagfirullahaladzim ya. Cara dia mau pengen aleman, kok sih digentak-gentak kagila-gila. Jeleng jemper. Waduh, Kang nasi Mas, tempat aku. sayang. Biar. Mas. Astagfirullahaladzim. Mas! Sampeanku ya. Aduh ya. Sengitaken pisan, jadi mau pengen aleman manggandeng. Emang ada teh tahu ngontas tinggal sewot-sewotan. Ya iya ningan. Mas, kene si barengan dodo. Modara. Cina sing mutar. Kagen mumpung Mas Yawang. Sik. Duh, biang ya. Kayak ngapan, dalang akan kayak mimi sinden ka. Ko si ketunggon karo lakine korelok sewotan. Sing bener kah? Iya. Sinden di. Ah, sinden dia. Ya sinden kene. Kalian dalang akan si badan. Ditinggal-tinggal ku boro-boro aleman ta, romantis. Ora kun mah. Balik-balik sewot bae. Priwen kokon romantis sih. Bakal turu bareng mambu balsem boy. Mambu kayu putih boy. Iya mampu ganda Hari wong wadon mana-mana bambunya wangi. Iya ningan. Ya Allah. Bakal balik rumah mambu balsem. Mampu ompol konon. Mambu opol. Sangat mau. Terus bae mono aib dilelerna ning tangga. Wonge magembleng. Wonge mayu. Iya ningan. Mambu. Kang. Kadia awak mambu balsem gak sampai nang ngerasa beli semisal njaluk kudu ping 7 ko. Ada. Sakale dangkule ora ecok apa? Hah? Iya tamas. Embu temen. Boro-boro ping telu. Tua-tua ga. Tua-tua ga kudu bakal ning dhuwur anu mah ngayak bae. Boro-boro ping 7 jenok. Pindo ping sampos. Boro-boro pindo. Sepisan dia kadang-kadang orang kotak. Mas, aja sewot bensin, pengen aleman. Beli sewotnya priwen. Apa sih sampean? Dewi Anjani. Iya kula. Siraku sebagai garwa. Jari wong tua mah garwa-garweku sesigareng nyawa. Enaknya wong lanang tentu enaknya wong wadon. Ya bener. Blenaknya wong lanang tentu blenaknya wong wadon. Apa maning saliramu keturunannya wong agung. Keturunannya wong berharga. Keturunannya wong dihormati. Masa toli ning jero omah gawe nang krak kaligan kaya dompet trumtum. Karing arani rabina kosin token-tokan.
Mas sampai nang ngerasa beli ditinggal-tinggal kula Panse kanok anjane rongokna. Jare wong tua bakal wong wadon kepengen bakti ning laki seutuhe jare kudu weru gleyongeni wong lanang. Wong lanang dibalik kerja blados. Gleyong ning meja makan tentu wong lanang kepengen mangan bruk segane jog jangane bruk iwake tuli lakine mangan sirane madepi laki mendelik pun kuarane sunah nabi kudu goblok. Ya tapi kan Mas huru dewek sampean balik mau panggonan kan kulane beli weruh. Wong lanang dibalik kerja blados. Dos. Wong lanang ku gleo ning kamar mandi. Tentu wong lanang pengen adus. Bruk. Ai karepan siram Kang Mas, mangga niki anduke, mangga niki sabune, odole wong lanange nyiram sirane gosok gigir gasak. Gosok gasak. Gosok. Oh, berarti Tapi Kang pengen Mas, digosok ngono nok. Ora mangganden kulaku. Wong lanang ki balik kerja. Kleo, ning kamar turu. Berarti wong lanang kepengen sare. Diberesi sprene, bantale, sing kotor diganti, tuli disemprot kasure. Tuli sirane adus, borean, merahan, bedakan, sidoan. Kanggo ngormati laki, kuwun babak kagarep turu bareng mambune balsem. Iya, toli ngentut bae. Mambune minyak kayu putih. Tapi bagarep nonton, arep nonton unjungan dening buyut. Segala-gala merahan, abang-abang, ijo-ijo. Sampai disemprot dikelek, bokong, brutu. Tapi bakat turu karo wong lanang lu priwin sirak. Wong lanang pengen mangan kempung. Sirak ribet beli. Pengen mangan. Ngerasa beli ngupai beras. Ngerasa beli ngupai duit kanggo tuku lawane. Lah. Sirane orang liwet. Ora. Astaga. Wong wadon trabas, masa beras seliter seminggu entok. Sepakan lo. Ki wong wadon bikin aku pedaringan gini. Ya wis bakal beli liwet. Kita mah kepengen perak-perak padu nebruk. Pengen tebruk. Ngerasa beli ngupai gula, nukuakan gula. Ngerasa beli sampai nukuakan teh. Gula nentok mani. Ya entuk. Oh coba, wong kene. Wong apa karena tegur duit 1.000 setengah bulan pragat orang bisa tuku gula-gulatan ya kebanget takonan ning wong kene 1.000 kok anggo tuku apa bo kayak penggampang tuku bawang bae sekilo ga bawang siapa kan suka ngomong bawang kayak tukang gampang rapinit pesa keteu setengah bulan langkah apa nih jam masakin masa ketewu kok yang tuli kita kidora bikin ki kenemenen jadi kita mah ya nemen priwe asalnya demen kita ki kepati wasak untuk wah puasa nih bunyi tiris kepengen dua lagi kita tuh aduh ya bakal kita liwat aang mau kita kisah kini melas dari dewek kemah hari demen mah beli ya kawin sote hari demen mah beli boro-boro demen ki bakal turu bareng ki kita maaf pengen beri waktu jam ngerongkonaan cuti wong wadon ih sih bener gua bakal dut nah berarti jam 1 oh konon bakal dut nah bakal jam loro dut ya berarti jam loro wis orang deleng jam mana kita kiden jam 3 dut oh berarti jam 3 iki bakal sing jam 12 merbel otoh oh berarti jam 12 ini kayak rabine pengendang iya ndak kita nih bangsane rombongannya baron apa Kang Mas sampean ku coba mikir lawas wis metahunan luru ilmu sabda guru kula ku ketinggal nih sampeanku apa sih sampean orang rasa kangen ta sing dadi suamina kangen ning garwane ta balik-balik melengos bae kangen ning apane awak kelingan kayak galon Urip beli si zaman saking kok akeh awak sing kaya galon ku pada dipengeni ning panca. Kowe aku sing arane awak gemoy kuningan. Jungur kelingan kayak godong mangkokan. Apa sih? Semono Ya bangil. bolongan ndelak jadi bakal udan merak nadai banyak kono.
ceplok melok temen ya nok. Kuping pitet. Ngangen diapane nok? Kang Mas pitet soten ore lo disandangi. Kepoko disandangi galuru dewek. Ngandel beli bakat turu. Priwe je. Nyembur. Ngorok. Mambune. Jadi kita kucek sikatan odol. Dipangani disangka permen dapros. Angel beli. Kita ya mangkal temen ya Allah ya. Balik-balik boro-boro asi-asian. Balik-balik tukaran. Cak sampean kok karimoyo kerabe kok aja entok-entokan. Apa sih sampean kok ora inget? Aja ilok sesumbar nyepatani rabi bokatan untune copot kabeh. Wis kok wis perada prudul. Anu ne mau retak pungkirin aja ompong-ompong kari telu ga. Iya. Mungku gawe waras. Ya nyokot ke masalah rah aku nunok. Sik kita ne ulah apa? Cok hari aku baru menit bu. Hari boleh bae. Mati apa gaden? Jarene sabda guruku endi anu ne hasilnya ku. Ay, iya beli kelian pula. Iya, wong wadon nah wajar. Laki teka sing pegaweanku ya ditakoni endi hasile. Berarti ngarep-ngarep. Ya ngarepnya. Ngarep-ngarep Kang Mas tanuntut ilmu balik gawa oleh-oleh konon. Gawa oleh-oleh aja boleh ya. Boleh. Ya bokat boleh kone balik-balik gawa boleh emang enggak ah. Mbok temen kau dengan tut bae boleh mah. Ya mulane iku. Pengen weruh? Ya pengen weruh. Menang. Ya wis. Ala Mangganden. Ya. Bakal ya ki oli jeruk sekilo. Tuh, iya. Oli gedang 2 kilo. Oli salak 3 kilo. Oli brenuk. Brenuk. Ay kan. Apa sih kayak brenuk kah? Melon. Oh iya melon. Kok laki sing oleh-oleh, senok sing olah-olah ya nok. Olah-olah siapa? Jamet ngolahi. Oh iya. Duh, manda senengnya ya. Bakal wareg gini, Mang. Warek. Ya Allah. Hahaha, mana itu? Yakin mah boro-boro wareg. Aduh, Mang Gede. Alah biang. Alah biang. Lagi apa? Gawa-gawa wong wadon. Udah nasib lulus lagi ngaduk di pentung karo mik. Jarane nuntut ilmu. Kok sing gawa-gawa wong wadon? Ajang lah. Sekali. Wadone ki ya gatelan kene. Aku mah ngomong kok ora pelu-pelu apa kok rembuk. Ya, kok si ganteng temennya. Anter yuk. Mangganden. Luru akan ganti ke Mangganden. Ya wis karo kita bikin nok. Mong. Iya bagian tuker tambah gak? Karo apa? Ajang ladin ibu ngedan. Anter yuk. Hah? Anter Mendi. Kanjen payah dadi wong wadon. Ajang ladin. Ron, baron, ngompong. Silaku ora inget ya. Sirani laki ampang-ampang dosa sirana. Ya sampean e sing gawe dosa. Balik tas menggawe tas luru ilmu. Malah gawa-gawa wong wadon. Hari kul sapa? Wong edan tegur. Ai, dadi kun ngomong edan tegur. Iya. Tegelan ngomong ya mas sampean. Kunku rangdane obay. Randane ubay. Aduh. Apa? Dosa kembali. Weruh kita gak weruh dosa kuning laki nguntap kok. Sampean yang harga beli nih perasaan rabi. Ngali ganggu bae, ngali ayo. Kene ane sorot witan-witan. Pucukku. Bertolikon pada protol kabeh bae untung. Mrene mene. Yayang patat tira beda. Ya yang beb. Batuku. Usil bae. Batuku. Beli berung lagi seneng ya. Batuku digendorakan. Karep milih siapa? Arep siapa sing diladeni? Maria. Maria ya wis dikene ditutup Maria mah. Hai, salah bae. Cintaku. Cintaku. Mwah.
Dede. Apa sih? Cucunya kayak tikus. Bocahku panis beli kudu ning laki kaya kononku. Iya ningan. Mas, baka wong I love you kuning rabi dewek. Dudu ning ka, wadon online ning kan. I love you sayangku. Mwah, jauh. Sing jauh man kan luar angkasa ka. Merene laka wong dagang es mong-mong ega. Demi Allah. Demolo. Ay, demolo. Demolo. Demolo, aku Demi Allah. Demi Allah. ya beli ku. Apa maning? Kaya ngomong mampu. Mampu apa? Semua mampu episode ini. Widih, galak temen apa nih sampean sih? Ya sih, sampean galak temen. Kung apa nih sampean? Ya Allah Gusti ya kita. Adine sampean ta? Ngomong coba terang-terang karo kula. Ora wadon, ora lanang iki gila-gila. Sirane aja berak-berak bae. Ya kune sapa? Armiku. Armi. Ya Allah Gusti. Ya Beru berarti. pengen makanya mimi kaji tati kita kok. Lakine ya cukup siji bae. Aja gonta-ganti laki. Tapi sing dadi lakine boro-boro ngargai perasaane wong wadon. Balik makaya, balik entah seluruh ilmu. Boro-boro gawa ilmu, boro-boro gawa oleh-oleh. Gawane wong wadon. Oh dimin gak? Iki Kunku mike alon. ngomong apa? Ngomong apa? Mbo ora jelas. Kenapa nih sampean coba ngomong terang-terang karo kita? Wong edan anu curug. Maning-maning wong edan curug. Maning-maning wong edan curug terang-terangan coba karo kita. Siapa bocah wadon kuwi siapa? Aduh, Ngomong. miskin mamang kenen. Sirahe masing sabar. Sabar. Sirane pengen apa? Ya kune siapa dimin ngomong. Siapa dimin? Wong wadon. Oh. Dadi bocah kuwenku rabeh ke sampean. Iya. Kuwen wonge. Iya. Baka bener-bener sayang, bener-bener cinta karo kula. Kulane pengen kudu ngireng cukutan lho bocah wadon kan cukut jake. Cukutan jake. Sapa sirone? Merebut rambut laki na isut ku sapa? Baka kita mayara demenane neneknya. Ya, aku dimin aku tanda kangen. Iku delang muter-muter. Aturan kita sing galak kok. Sampean janjine priwen karo kula. Ya wis kenen bae. Putusan saking walebek. Sira oli segendongan. Kitane. Sira oli segendongan. Kiyen ceketok, kiyen ceketok. Bisa lara boyo. Wis kok kaya baridi. Karo doyo. Lamun bener sampean demen karo kita. Lamun bener sampean cinta karo kita. Ke bocah kuweneku ceku. Cukutan pekakase kanggo kita. Buktikan coba sampean yang bener demen kita kok. Iya toh. Ya iya, dibuktikan. Mene sing nguli tugone kitaku. Makananku. Kembangin Cukupan. dhuwurku. Enak Apa? wae. Mene nurut Gua apa? Spek nabi. Jagan dijaluk. Ya Allah. Nang kene. Bagus beli wong kene. Bagus kan? Apa maning nonok? Kalesan. Kulane pengen kudungan lah kudunge ka, kudung ireng jukutan. Wong Kudu. wadon ora modalan. Kodok. Ora pengen. Copoten. Copot. Enak banget. Dicopot beli kudungan. Kudung-kudungnya siapa? Kudungan copoten. Siapa? Aja mek-mek ga. Copoten. Emang. Dipaksa, dipaksa. Apa sih sampeanku? Ya Cukup. Allah. Masing eling sampeanku. Kita pengen gelungi ganti.
gelung. Gelunge bocah kan copoten. Sehingga telepon keboku. Iya, jaga Ganti bae no, ganti karo gelung telepon kebo. Apa? Mantenkin magarapan ngelawan. jagian sih. Apa aja? Gelung. Gelung. Gelung akan ngesurku gelung. Kuwen. Bagus kan warnanya emas. Potong itu. Apa sih sampeanku? Copot aja. Ya Allah. Mas. Nenek. Oh, ya ora pantes sampean sing nganggo makula sing nganggo. Kula lagi janji Bro, karo apa sampean. maning? Menek ah. Bro, Kula kan wis ngomong karo sampean. Pada kula ketepung dari siji karo sampean. Kula emong diwayu. Pengene wong wadone sampean dipegat. Pada dipegat keduduk pegat, urip pegat mati dibuktikan ngarepane kula. Bener nok. Kakang kan wis sumpah. Iya. Yen bahwa kakang siji wis metu sing aliran agama Islam. Bener. Melu karo agama Sunda wiwitan. Bagus. Berarti sembayangnya wis mari. Mari. Wis. Anjane. apa maning? Apa? Sampai aku mati. Jangan bener cinta karo kula. Buktikan ngarepane kula. Anjane. Iya. Sakian terima ora terima kudu terima. Rongok kena. Enak blenak dirongok kena ya. Tak rongokaken apa penjaluke sampean? Kita wis bosen rumah tangga karo Dewi Anjani. Wis bosen. Kepengennya kawin karo kiyen. Madrega karo sita karo sira kudu percuma nok. Ya Allah. Wis tunduk tekaning waktu wis percuma Bapak panitia senajan sampean sumpah sun masih tetep kelingan baik ayah sela lagi waktu masih barengan Dewi Anjani. Kula Kang Mas. Apa sing pernah mau Kang Mas omongaken karo awak? Kang Mas wis saking bosen nih. Kang Mas saking ora betah rumah tangga karo Dewi Anjani. Bukan wis cunduk tekaning waktu ninggang tekaning manusia. Kang Mas kepengen mari, kepengen pegat bisa karo awak. Sampean sing emut Kang Mas. Apa sih orang inget nalika waktu susah wong loruan? Bapak Ketua Panitia, Bapak Kang Saribu Naswan, Mama Enanda, Bos Kenyo Dewe. Tolero kok kena. Kang Mas wis metu saking ajaran agama Islam. Percuma sembayang jengkak jengking, sembayang jempalik depa. Tapi apa hasilnya? Tapi apa manfaatnya? Wis mari sembayangnya. Kang Mas. Apa sampean orang hargai Gusti Sinuhun? Nalika waktu semana Kang Mas diangkat dari pemimpin. Senajan pemimpin mung sementara. Mama Gatot sing duwe putu 8, Mama Tommy
paetami bokatan sira beli terima wawaraha ning ramanira wawaraha ning ramawanira nyin bahwa aku wis metu sing ajaran agama Islam bosen beli kiyeng orang yang kacak kocoke orang ki jengkang jengkinge Urung akan yate sampeyan Kang Mas. Kang Mas, apa dong sampean janjine aja sulaya. Buktekaken ning dirine iso ning bawasane sampean kuwani. Bunuh rabi sampean. kalem Obae sing duwe obae production Dede Wanda kang nyakseni sebab Kang Mas Parit Wulung wis anak ganti awakmu wong wadon ayu Dewi Maya Ya Allah Kang Mas. Aja tegel-tegel temen karo Dewi Anjani Kang Mas. Anjani, Kula saliramu beli ngaca diri. Wis ora suka terima karo wong karo sirah. Ya wis nerima bae sirah. Arep ngomong apa maning? Hah? sampean ku wong wadon. Apa sih orang ngerti ini perasaannya pada bae wadone? Beli peduli. Kang Mas. Buktekaken Kang Mas. Lamun bener-bener sampean cinta karo dene iso gimana? Iso pengen Kang weruh Mas. kesetiaane sampean karo dene Maya. Ampun Kang Buktikan. bokat sejarah wis menentukan Dewi Anjani super manikang ingin bahwa Dewi Anjani ajar perlaya ning tangane aku pun Kang Mas. Wong pertangga wajib mati orang kudu wajib mati Kang Mas. lamun masih anak urip lan tapak wayang-wayangane awakmu Kang Mas bakal bahagia rumah tangga karo Dewi Maya Kang Mas sing eling Dewi Anjani Kang Mas. aja Melayu Dewi Anjani Kang Mas orang akan yate sampeyan. tolong niki siapa Tolong. Mater lakawan lakawi lakalan lakawan pasti didampingin Melayu Dewi Anjani Dewi Anjani Tolong ada Dewi Anjani paman. Dok,